lora dikajat. Juk sampe pun kok dikajat bener sing esro. Wong guen kabing kae tanggok. Bener sanduk bener. Mun bodo orenge esro, deku orenga. Sampeng kula lakar kana. Iye lah wong guen juk sampe ngesro nang mang lora dikajat. Bodo aku pengal wong kula lakar ngesro. Deku orenga ngesro. Sampeng kula lakar. Melajeng, melajeng yo, melajeng. Gandul ngarepe lawang. Anak kula tasik cili-cili, Pak. Apa kake? Nopo? Guyu. Kok guyu tok? Lek guyu. Apa? Nangis kok guyu. Nangis kok gak metu iluwe. Suwe-suwe metu dhewe. Wah. Anak kula tasik cili-cili mbuh dibleh. Bleh sapa? Bleh napa yo? Anu bleh sapa? Dibelah sih dibelah, dasar sih dipasang. Lah wong kurune ngene dibelah dipek apane jane iki? Kepingin dadi akeh golek kentewel. Mo. Cok awake aku ki arep duwe gawe. Lah. Sing dibelah cucu awake Riko. Sing dibelah sapi. Sapi. Oh, sapi. Boleh ngono, Bro. Sampeyan pakle kali kula. Siapa? Ambul. Loh, pesona nama Rayu. Nggih. Masyaallah barakallahu fiik. Abres. Sehat. Alhamdulillah sehat. Ambul. Patut bazar. Waduh kula niku wau lah dikengken juragan. Oh, marayu. Jane pun rada wau dugi. Enten mau gegeran yo anu jagalan. Jagalan dikiki. Nggih, upamane niki lokasi pasar. Ini sampean sesiaken nggih. Oh, praktek iki. Oh, enten mau gegeran. Sampe sesiaken gotongan ame bojo sampean. Oh, telek-telek. Iki praktek. Iya ta apa ya? Ampe praktek. Begini. Iya, saya kira kita boleh. Iklan berarti lampun kaya pasar lah. Oh ya pasar. Wong weker, enten wong wedok. Wong Jawa kali wong wedok sampai ngiler pak gua. Wong Duro kali wong Jawa. Weker sampai wong Jawa, iku wong Duro. Weker keker sampai nyuduk ini. Sampai nyuduk, masih wong Jawa ini nyuduk. Wah, wow. Bagus. Niki senaran niku kula cidhek supaya bojo geger. Niku kula telak, glati kula jaluk. Butuhe. Jaman. Iya. Sampeyan wong lanang kate wong Madura ditontok wong sak pasar lah izin. Musuh-musuh wong wedok. Bacok sampeyan iki. Oh iya. Ya.
kula telak montong kula jali. Kuduwe. Si aman. Jali. Monggo. Aman meneh. Cara tembacol lah wis ora iso. Aman meneh. Cara mlayu paling ya kalah mbek aku. Niki kengken nopo sampean? Cek tak ngempit sandal. Melayune cek bangke ya. Ora ape muru banget. Enten terabasan ya. Lho kok sing terabasan. Minyak terabasan. Niki kengen tampan ya, Pak. Tampan. Berarti lampun cukup, Pak. Panggawean kula. Lho, pun sampean topo. Nipun sampean topo saiki kula tak wangsul. Lho, kang akan niku. Oh, mboten usah. Kesuwen kene selak gamane selak dijokok. Assalamualaikum. Masya Allah. Waduh. Di rumah. Dulu ya baca. Ya baca di bibol. Sudah. Tak tahu akan sekolah nih baca. Cemak-cemak. Iya, tak tahu di mana. Cemak-cemak. Oh, berbeda. Nah, iya. Aduh kena, mana iya. Ke desa. Masih. Desa. Iya kok ngerti-ngerti. Iya. Tere, ngerti-ngerti. Iya. Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu. Lek gak tepak, gak iso melebu. Apa dia? Tak ngerti juga. Iya lah baca. Hadirin, hadirut. Beda yang Latin, beda yang Perot tuh. Waduh, beda boleh ya. Mana ada rumah? Halo, halo, percobaan. Satu kilo, dua koboan. Mau tak coba-coba, guys. Ah, senor, lor, nalor. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Derem masih. Dia mau ngecak merdeka sempit ya. Oh, merdeka mek sempit merdeka derem, Mama. Iya merdeka ki merdeka no. Iya mun oreng pidato sempit ya. Jek re sorat ya. Waboh, tahun ni, dua orang muzia. Kepada yang terhormat Pak Selor sekalian. Dua kalian ke siapa? Telok kalian. Saya kocak sekalian jele sebungkur ya. Reng ke telok, apa tak perampat apa tadi jatuh? Tapi, ya betul. Dengan datangnya surat ini saya memberi kabar kepada Pak Selor sekeluarga bahwa lamaran Selor saya kembalikan. Boh. Kembalikan kocak bahasa ya. Mun ngocak Madura kan beburung dia. Saya beburung. Ari ya beburung dia. Saya beburung liar. Iya. Aduh kena. Dengan datangnya surat ini saya memberi kabar kepada Pak Selor sekeluarga bahwa lamaran Selor saya bebulong. Bederem aja. Iya baca terus dong, baca terus. Iya terus, terus lagi, terus lagi. Iya terus. Adapun yang bertanggung jawab atas pengembalian lamaran daripada Pak Selor tertanda
Sarip Songgoriti. Nyari kelakuan dia. Mun lepa karo dunya iki kala oreng tak mikir sekali kok. Mun bini calon bini kala oreng tembung ketelak pote mata gen ketelak pote tolang. Acara kan kok Bu. Rip. Mun tro tak rame acara cong. Peburung titipan tan bareng rahayu. Keng mun kakelak kek cong. Ambek jiran coran mergosono cok mun ngambek selor jok ngagui kelapi si celeng cok ngagui kelapi si poteh mun acarok makne ketelak dampes sendiri cok acarok apa? Tembang pete mata pete tolong diri tak korang daging tak se mata jarok diri tak kenapa mata korang ajar kakere polaku beko pengal putih matana mon kake bengal menyalam dek peng matura rep laki pada laki, bini pada bini. Patai, jauh buruk kata patai. Ini dalane yo angel. Dadi aku kudu mlaku. Mosok aku njaluk kringete sak tetes mlaku ora gelem mriku. Iya. Sebabe arek-arek iki mau yo gremeng ae opo kok mlaku. Lho, gremenge masalah opo? Oh, kan wis tak kandhani mulai awal. Tak kongkon ngrewangi aku saanane tapi embong iki angel. Kudu mlaku lek gak mlaku ora iso. Tadi kendaraan iki ora iso liwat kono lek ora mlaku ngono. Ya wis ayo. Thank you.
ado, Mas. Walah yo wis cidhuk urung ora pate ado. Menane wis aja kuwatin kok lek masalah mangan yo masalah sembarang kel uga rampen iku wis tak siapno ndek kono. Aja kuwatir. Ibarate nganus oleh-oleh mlaku iki lek masalah ndek kono engko yo lek masalah mangan masalah wis aja kuwatir. Apa jare aku? Oh iya yo wis ayo ndang kae. Selak sore yo.
mangan kupat entek telu waranggono papat. Ayu ayu. Loh. Tamu sedaya sumangga kula aturi pinara engkang pasukatan kulo senitayop ora engkang ono kemaran kulo sampun sumebiar kuto ngolan ande sohayu meono tulodo dumateng sedaya mitara sampun tumindak kirang aparang ayo uga nun dumateng bapak seibu seundangan ingkang kawula hormati saderengipun dengan rasa rendah hati ing wekdal menika ingkang ngayahi pramugari kula Cak Sopyan dipun sarengi kalian Cak Pul ing wekdal menika sekaligus minangka sesulihipun ingkang mengkui gati ngaturaken matur sembahun atas rayipun wonten ngandhapipun tratap agung kanthi rahayu wilujeng ingkang dipun suwun doa lan restunipun. Ing dalem menika oh nggih. Ing dalem menika kesenian tayub badhe dipunwiwiti sampur ingkang pertama kula aturaken dumateng ingkang mengguyu ati sampun salajengipun kula aturaken dumateng sedaya para undangan gilir kemantos antos purnaning sampur pagelaran. Pramila ibu-ibu waranggono semua diwonten panggung pagelaran dipun iringi ungeling gending gedhog wetan ingkang ngaturaken joget Cak Mulyono sumangga gendingipun. Yeah.
dina cek mas dina pangelan karang malam dosa masena. Eleng-eleng kabulo cak. Matur sembadun dumateng Bapak ingkang menggugati ingkang sampun nindakaken sampun wonten sasana pagelaran. Salajengipun iki wonten atas permintaan saking panitia. Ingkang kula suwun minggah wonten pagelaran inggih menika Bapak Iswanto dipun saringi Bapak Misnan, Bapak Vandri, Bapak Sulie, Bapak Sutikno. Semoga priyantun gangsal kula aturi minggah wonten panggung pagelaran Ludruk Armada. Oke, yuk. Ya Pak Iswanto, Bapak Misnan, Bapak Bandri, Bapak Sulie, Bapak Sutikno, monggo mriki jejogetan Pak. Monggo.
Monggo ingkang sampun kula sebat asmanipun, semoga kula turi jengkar saking Palenggan tumuju wonten panggung tayub menika. Monggo. Oh, Cak Pantri ayo. Pak Iswanto. Duk meneh Cak. Karo Pak Iswanto. Makwir. Oh, lha iki apa? Sik ana jidetane ning kene sembahe ning kono. Hah? Pak Tua. Oh nggih, Pak Tua angkat monggo, monggo. BPD ini. Mang gak dijijet. Ayo ayo. Sampur ya, Cak. Wis sampur kena. Kena kena, sampur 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 sampur. Ayo monggo. Ah, iki kurang ditambahi. Nyilih sampure Waranggono. Doi. Sampuri Waranggono cowe. Ya wis. Pak Sampurno, monggo. Pak Sampurno, monggo. Oh iya iya. Oke, monggo. Napa gendinge? Ayo ditoto. Ayo. Ayo barisane ditoto menempati tempat masing-masing. Monggo, mriki. Ayo. Ah, Indri. Ayo kene Indri, Indri. Ayo kene kene barisane. Ayo ayo. 3 cc gak apa-apa. 3 cc, 4 cc. 4 cc, monggo. 1 2 3 4. Ayo. Iku sampur. Lho la iki kaya ora sampur ta. Ayo sampur sing dicel iki. Ayo. Ah, ya ya iki. Sampure kaya ono. Nah, iku nyeles e teh. Ayo ayo. Ah. 1 2. Ayo, ah ya wis. Ora sito. Pindah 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 pindah. Siji loro telu papat. Tandai adep-adepan sitok. Sitok ana sing mriki kene ijol-ijol kon. Ijol kon. Ayo ijol. Kenis wong prawira mati lelet negara satria kun kentara satria kok kangen nang kulamu dasuke ngendriya dawa pisah alawan garwa angles kekes dahati te sang romo patra kadeng rat satria mahaneng ciptaku.
matur sembadun dumateng piyantun kang salenggang sampun tindak akan sampur wonten pagelaran sampur salajengipun kula aturaken dumateng Bapak Hari Dani, Bapak Yudi, Bapak Nopan, Bapak Deni, Bapak Messi. Monggo priyantun gangsal, semoga kula aturi minggah wonten sasana pagelar. Tayub Armada. Yopa Hari Bapak Yudi Bapak Nepan Bapak Dani Bapak Messi Monggo mriki Jogetan Pak Yopa Yudi Monggo, kula bali malih Bapak Ari Dani, Bapak Yudi, Bapak Nopan, Bapak Deni, Pak Messi. Monggo, kula aturi minggah wonten panggung pagelaran tayub. Monggo, Pak. Ayo. Mantun niki nggih langsung cerita. Iki sing terdaftar kok ditunda kok bengi ya. Dicampur sari gak apa-apa. Moga ora.